Pak. Jadi ngene, aku bakal menehi cacahku marang kowe. Ini Pak, kalau siap tanggung jawab marang tentang Neman. Nanging ana syarate. Syarat apa nih Pak? Kowe kudu doake marang aku tunangane. Oke Pak, siap. Ngapa kowe ning ngene? Kula diutus raja kancani panjenengan. Oh alah, wis ayo melu aku. Lurus pangeran. Sok tahu. Apa cuma Puter balik pangeran. tahu kok tuh. Baru meneh Indoni. Kula pangeran. Wis ayo. Lah, Kae Kak, tunangan. Iki rak tunangan. Pangeran Alan, wis patang tahun dhewe ra ketemu. Ini nunggu. Loh, cek Bang. Kok kowe iso tekan kene iki? ya mergo ja pamer.